Wilujeng dalu. Wilujeng dalu buli bu. Mas Percil. Nggih. Mas Kuntet. Nggih. Pripun kabare? Sehat alhamdulillah. Tebih-tebih saking Kanigoro. Nggih. Kanigoro mriki celak napa tebih to, Mas? Alah nggih celak to, Mas. Cebelak wonten dalem. Celak-celak saking Kanigoro. Celak-celak saking Kanigoro. Saged sowan dalempun, Bu. Bapak Superman. Lha lho lho. Jenis sama cowok Superman Su S-U Su Su P-A Par Par N-O-N-O N-O-N-O diwaca ular putih aku padanya catika padanya catika S-U Su P-A Par N-O-N-O Su Suparno Bapak Suparno kalian Bu Astuti Bu Astuti nangke ngaten ta, Bos? Heeh. Sing manten, sing manten. Mantene Mbak Tri Wulan Jamilah kalian Mas Edi Silitonga. kuwi kancaku ning Hong Kong, Tet. Sing nikah iki para penyanyi apa piye? Ora ngene kuwi kancaku ning Hong Kong bolo kuwi. Mbak Tri Wulan dari kalian Mas Edi Suprapto. Iki jute manten. Manten. Apa manten apa sih, Bos? Manten. Manten. Oke. Siap. Ah, dipujekke. Dipujekne mugi-mugi. Kita sekelimah, rongkelimah. Nggih. Mugi-mugi Belgia tetap menang, Inggris bosok. Niku donga kula. Nyapa kok hubungane apa manten karo bal-balan ki hubungane apa? Hubungane apa? Bocah cengoh kowe. Ya bal-balan hubungane karo manten iki enek. Tetep ana sambung rapete. Wonten sambung rapete. Lha nek bal-balan? Ya bal-balan delokne kaya ramene kaya ngono lak gol iso ambung-ambungan karo kancane lak wis digiring terus gol ambung-ambungan karo kancane beda karo manten anyar. Nek manten anyar? Sik urung. Dadi bal-balan sik. Bal-balan mesti digiring lek gol-gol lagi ambung-ambungan rangkul-rangkulan. Kuwi nek bal-balan. Nek manten anyar? Ngene lho, bal-balan iki mesti digiring. Digiring. Goblok alon-alon sik alon-alon. Bocah cengoh kowe iki sisi. Iki digiring karo kancane. Terus digulni. Lek wis gol cacah bungok-bungok mesti sing pemaine loro mesti ambung-ambungan rangkul-rangkulan sangke senenge. Nek bal-balan, nek manten anyar. Ngene lho, dadi lek bal-balan iki mesti digiring. Kuwi dadi kuwi delok, delok bale didelok. Kuwi bale ireng apa putih? Bale iki ya putih no. Putih campur ireng lek wis gol mlebu blung ngagek rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Terus disurai cah-cah kuwi nek bal-balan manten anyar. Dadi ngene lho, dadi nek masalah iki takon manten anyar nyapa bal-balan nek Bas. Kuwi dalem. Lah ora ya bener ta? Heeh. Kula watur lek gebeh bener ta? Lek bal-balan dadi digiring. Heeh. Bali digiring wong loro mesti kuwi. Heeh. Giring lebokne mak belung terus mari ngono rangkul-rangkulan ambung-ambungan terus disurai karo cah-cah. Woi. Woi. Lek manten ini, tadi lah bal-balan kan ini terus, tadi Buli Mbok iki takon manten, orang takon bal-balan. Bal-balan aku wis ngerti digiring dhisik, digulke terus ambung-ambungan. Lah aku tekok perkara manten. Ngene lho, isik to, isik to, tak genahne isik. Dadi nak manten anak bal-balan kuwi digiring. Ku sing delok akeh. Akeh ya ya, bener. Nek manten wong arep muni rangkul-rangkul ambung-ambungan terus gul-gulan ngene kan angel men lho. Lek sapa? Manten. Lah, berarti nginceng sampean. Wah, kurang ajar dolang iso. Padha. Aku ora lho. Kowe ora tau dadi mantan? Enggak. Aku langsung ketangkep Linmas kok. Aku langsungan, Bos. Awake dhewe ora usah perlu-perlu mantenan. Tukue oke kok. Wawur kowe. Lah ya kowe ora tau ngerti artine manten ki apa? Lah manten iki artine. Kesane ngertos buli mbok. Mantene percil cah cengoh cah goblok. Kowe lho cah cengoh, kowe rumah aku manten apa manten iki pokoke ya ning kono kuwi terus turu. Kene lah tulisane manten. Napa to tegese manten Mas Percil Limbo? Manten man kuwi mantep. Wah, iya lah ra mantep apa iso mlebu. Aduh mesti. Maksude iki mantepmu. Lah iki mlebu atine lho. Atine sing mantep. Tembung manten ki saka tembung man di mane manten ki sing platen. Dadi lek urung atut ora kena gul-gulan. Lah paham. Apa sing ngono? Nek digulne kuwi mesti mantep ngono lho. Nyapo ngenteni manten aku sak durunge manten tak giyet nih nek musuh aku maksudnya lak gon ke kancan karo kembarangan ngerti, manten ki mesti enek penghulu nah. Penghulu peng kuwi apa penghulu lho jangkrik kuwi iso apa ora lak iso mikir pengku pengesahan hubungan lu ki lumaku dadi nek wis disahne karo penghulu hubungane enak terus lumakune ning ndi nang ndi nang ndi tangga ora gelem maidu krana wis ene pengesahan penghulu lha wis ning kono enek saksi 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 wadah
utawa sak. Heeh. Dilebokne pikirane manten wedok, manten lanang didadekne siji ning wadah. Iya, siap tempur. Si. Wah, mening. Duh, dong ngeten iki lho Bu Limbo. Mening. Mesti nyeleneh, kowe nyeleneh. Mas Kundan. Dalem pancen pikirane Percil iki beda karo kancane. Aku pengen asumsine mesti barang sing ndak genah. Aku sapa? Ngeres, kowe pikirane ngeres. Aku sapa Inggris bosok lho, pedhot uripku iki. Terus ngepur. Maksudnya siap tempur iki siap megawe pengpengan. Iya, iya. Terus aku sangu keluarga. Ning kono enek jenenge kuwade. Kuwade. Aku sing iso. Lha kuwi apa? Kuwade, manten lanang kuat tur gedhe. Wah, iya toh, iya toh. Maksudnya lho, kuat atine gedhe niate nyambut gawe sing tenanan. Heeh. Terus dunggane kuwade. Kuwade. Ngono disebut mantu. Salah kuwi, kuwade iku manten lanang sing kuat tur gedhe ndak. Napa semen kanggo wong manten wedok? Lah kok saged? Kuwade. Kuat-kuat no nadian gede itu lho maksudnya boleh bu gak enak omongannya wong ki piye atur jenengan apa pripun jadi kuat di wong wedok ora kena wedi mergoroh barang gede kudu dikuat-kuat ne nadian gede maksudnya barang apa genah ya padha karo ngegul nih kuih matus rangkul-rangkulan kuih mau oh. Berarti tak jenengan gak gede ayo mbah lah kuih tekok dalangnya lho dulu cempolannya cilik gundek no kok itu kowe rumah saku kuwi bener dikuatne lan gedhe orane lho gedhe ki niate mas sapa ki jenenge samalakan Mas Edi Mas Edi Mas Edi ki kuat atine lho tur ning kono kuwi jenenge nuwun sewu lak manten jenengan lak manten anyar ora tak omongi lho manten anyar lho ora masalah lak manten anyar mesti sik seneng-senenge aku ngomongi jenengan gadah anu putra tese alit bos heeh kowe duwe anak cilik ora duwe aku yo duwe padha duwene anak. Lah terus hubungane karo manten anyar piye? Ngene lho, iki tak omongi iki resep iki mungan. Resep. Lah butuh sak wayah-wayah njajal pilek nek anakmu njajal. Bosok ora wae. Ya sementing enteni anak turu. Wah, lho anak kowe turune jam 4 tok. Ayo, layak awakmu nesan-nesu yo kuwi to, Cil. Iya lho, aku nek kula gadah cara, Bos. Carane piye coba? Ampriye cah cilik ora ngerti. Iya, iya, iya. Dadi tak kei anu, tak kei apa isyarat. Kode. Tak kei kode. Isi pulsa lu oleh anak butuh aku sak wayah-wayah no bojoku langsung tak awe nanggu bahasa iya cara ma SMS apa tembung boten usah SMS langsung tembung mawon pomane gletak ning arep no tak tembung anak durung turu anak urung turu ora masalah langsung muni isi pulsa lu aku ngono lah kok mari ngono ndek ingi aku tas mulih tanggapan jam 8 lah rasalah aku muni isi pulsa lu lah kok bojoku ngomong lobet lobet ki apa tegese lobet tegese wong wi rumba-rumbu jadi sik rada awake gembreges mboten sae bos niku mboten usah diterusne bos engko ngenteni aku rong dinongkas wis jamu sembarang bojoku ndelok TV karo anakku tak enek ayo awakmu seneng ya isi pulsa lho lha kok kono muni isik ngeces jenenge jebul wonge sik lara trorone sik urung mari tenagane urung kuat iya mari ngono peh lha iki piye meneh caramu piye meneh terus neh goleki mawe dhe golek cara golek selah genep seminggu bos seminggu tak ngene isi pulsa lu lha kok kono munine piye casinge rusak wah duh jane ora ketompo blas wis ora ketompo bos seminggu ngenteni wong casing rusak ndak-ndake mesti ketekan tamu seminggu awakmu nesu ngono aku wis meneng aku wis mbuh karepmu isi karepmu ra karepmu lha kok genti bojoku sing pengin heeh bojomu ngomong piye lha iya ora aku pas turu pas dletak ning ngarepan karo anakku lha kok kono karo mimbi-mimbi isi pulsa lu lha aku tak jawab aku wis ganti operator lain aku tak ngene dadi wis aku tenang kleru lha piye wong iku jenenge lah mbok bilih manten kedai pripun bos lak jenengan mon bos umpamane manten kudune dituturi apa ora kena dituturi saiki manten lha ora kena dituturi lha ape dituturi apa tong wis pinter-pinter kabeh wong sing paling pinter saiki gurune awake dhewe sing paling pinter iki Google kocel tenang kowe buka Google isine purel tok tenan tet wong sing paling cerdas yang percerdas ning dunya Google yo Google lha yo kleru we lha kok iso lho HP lho kok iso HP enek Google enek HP ne nganggo apa we wah ya cengah kok ya berarti duduk Google duduk HP berarti apa? Ya duduk sinyal ya kan di HP lah di sinyal terus merongos weh alah duduk lah sinyal dan apa? Duit lah iya bener duit paling cerdas lah kok bisa
duit. Lah bisa tuku HP tanpa duit apa enek sinyal apa enek? Kleru, kleru. Apa? Duit-duit, duit sinyal, duit Google. Nek enek gane konter tuku ning ndi? Hah, weh. Ayo, ngiting-ngiting duit ngalor ngidul. Salah, sampean salah. Mbok tuku kacang. Lek enek apa? Yo, nek mboten enten konter. Nah, ayo bosok ora weh. Tumbas teng pundi? Hah. Ya kleru. Sing penting iki mesin. Ayo. Mesine ayo lah nggih HP nggih konter kuwi nggih konter anek tukange ora anek mesine sing leboni sapa kontermu melongo tok mbok iseni purel jerone konter nah duduk lek mesin duduk sing dodol anek o konter anek mesin anek sing dodol sing arep medoli sapa wis sing paling penting ning salah enek sing dodol enek kontere rene pabrike wis ngene sing paling penting ning dunya kuwi Allah Subhanahu wa taala. kalah Buli Mbok, kalah kuwi. Entek jawabanmu. Pedhot jawabane sampean. Wis pedhot. Lah jawabanmu. Lah muso kok percil. Lah kowe musomu apa? Salah. Napa nek? Duduk. Endi? Ya Allah Subhanahu wa taala kuwi. Lho, nuwun sewu. Jenengan lak muso lak kuntet wis sok sembarang muso aku pedhot le. Isomu apa sih? Isomu apa? Lho, nuwun sewu. Sinden iki sakmene bane iki. Ada. Aku roh. Alah. Nuwun sewu. Kula niku saking Banyuwangi. Alas Purwo niku tegese Purwo niku napa? Purwo ya wiwitan. Wiwitan. Dadi wong pertama kali nggih kula menika. Edan. Iki sinten iki? Edan. Niki mbok bilih kula tingali bathuke mawon. Niki wong kidulan iki. Ku tembunge lalus. Cantik. Genah merih no. Kuwi jane turunan Anoman apa to kok jane merih. Wong karo wong wedok iki sing sayang. Mas Kundat, Mas Kundat coba tembunge sing apik. Sayang. Sayang. Ana dawamu apa kang? Ana dawamu. Hei, malah kaya dadi apa? Kaya iso-iso ae. Kene. Tok tok les iso. Kene tak aturi sayang. Tok tok tuling dak. Kene tak aturi. Eh tak jajal. Coba. Tutup. Yo. Coba sing apik ketoprakan. Dicoba. Tet. Apa dadi apa dadi tet? Kak, iki apa ya dadi apa lah? Anjas moro. Dadi apa? Iya. Anjas moro, coba anjas moro. Diajeng. Anjas moro? Sik dapuk amu apa? Hah? Lu damarulan karo anjas moro. Nek anjas moro. Cetuke SpongeBob, kowe takon ya rumah aku wis genah. Damarulan. Dapuk damarulan sampean anjas moro. Diajeng anjas moro. Dawuh kan Mas damarulan. Mending diomongi. Iki lulusan toprak, Cil. Rene diajeng cedak marang Kakang. Enji kan Mas. Rene cedak. Pangestu akan dawuh. Diajeng anjas moro. Enji. Bombong rasane ngatiku. Menapa enji ta kan? Waduh, damar mulane kok kaya codot. Lho nganjas morone kok batang kowe. Mangsaku. Rumahsaku. Aduh. Sing alus karo anjas moro iki sing alus. Diajeng anjas moro. Rodok cedak kene diajeng. Ngestu agen. Aduh diajeng. Bombong rasane ngatiku diajeng. Oh, mekaten. Kang Mas, kulit mate koyo kresek Indomaret. Diajeng. Enji, ngeten to Kang Mas. Piye diajeng? Menapa panjenengan menika tresna dumateng kula, Kang Mas? Ora ya wis tak tresna. Iki piye to lek nopo sutradara iki sing romantis dhewe. Romantis. Sari. Romantis. Tresna. Enji diajeng anjas moro. Anjas moro tresnaku donya prapteng delan mung tumanduk marang sira yayan anjas moro. Wah, penak karo kuwi lho ketoke. Aku ki marahi ngono lho. Diomongi sutradara kuwi lho sing manut lho. Diajeng anjas moro. Tresnaku. Apa, Bos? Wis sak karepmu. Tresnaku sak karepmu. Enji kan Mas. Dadi kula inggih ngimbangi tresna. Cublok ing donya bukan belahan. Hei, isinipun menika namung panjenengan kan Mas. Ora ngerti aku sapa. Seto dalaku mitir. Mitir. Kang Masmu. Kang Mas. Sampeyan kena apa to? Iya, nggih Kang Mas. Wani mlebu nang kepaten Majapahit. Sapa sing wani mlebu? Antuk tapas astoni sapa?
kilo seto dalam kumitir putra dalam hari yolo kender hang minulio kulo mboten ngertos nopo-nopo kulo menikot di ketemu jangkrik perkara wong tua itu dinyanyi roro ora sae lungguh kuwi lungguh kuwi lungguh aku ki tresno karo kang tresno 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 karo cah desa karo cah desa ngesakne ngono lho nggir minggir kang mas napa kula mboten ngertos napa-napa kang mas ora ngerti ki anake sapa ki ora ngerti kuwi cak Patih Haryo bener kang minulyo nggih ngerti wis ajeng kurang eh mandek kok Pakde aja ngajar kacak kapok kapok makasih makasih aku diomong makasih Mbah Yut Anjasmara lungguh Anjasmara lungguh wae timbangane kowe engko dadi ya Anjasmara panas aku Anjasmara kuwi Anjasmara kuwi iki turunane Legowo. Dadi tunggalane Samboyo lho ngene-ngene. Mecut kok dipas-pasne lho. Weh, sae nggih sebule. Lho, noprake sae. Apik banget kuwi, Mas. Nggih, nggih, nggih. Urung lek kon nembang. Oh, ngaten. Nembange nggih. Suantene sae. Apik cobanen. Nembang napa mbok bilih sing? Apa wae iso. Kados lare-lare. Iso. Mbok bilih kalih didalekake. Iso. Eh, jajal jengrene jong karo jajal iki. Sayang-sayang Anjasmara. Sepotono. Yo, sepotono Mas, sepo. Mbak Punjung ben jumeneng. Lagi genah, suarane mesti penak, nembange mesti apik, jamune ndok, sembarangane mesti genah, mame wae senengane ndok. Wah, maju nduk. Nuwun sewu, Mbak. Mbok bilih nembang menika jenengan remenane tembang nopo? Kalih kula pengin nyobi, namung ngoten niku mawon kula nyobi mawon. Coba. Lagune napa? Cantik. Oh, cantik bisa. Nuwun sewu, Bos, nggih. Nggih, niki kula cobi mawon kula niki. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu Iqbal, gitu ya? Ya seperti itu ya. Enak Iqbal lah. Iya. Enggak, ketangan aja deh. Ya coba. Ada pesan. Tangannya sebelah kiri, yang kanan ini gini. Emang lagi manja, gitu ya? Oke. Goyang dua jari. Ini tadi. Kita tak tindak nih. Set. Lagi. Kowe opo piye? Ancane urung kenek barang musak masuk ae wong-wong. Ya awakmu kurang cepet ngono lho. Selalu cacah disik masuk. Urung barang urung takon mundur malah mundur kocluk bicae. Rada ndek, set. Terus iki dundurne. Masuk Pak Minto. Ya. Wes. Hei. Ora sampe golek-golne. Ben keri. Ayo, hadap sana. Coba ya, Mas Mundar. Iku dune golekne bocah loro perbandingane siji karo sijine. Oh, ngoten. Nggih. Sekali sinten, Mbak Bile, kula manut dana. Mana? Monggo. Dadi ngene ya, Ndok. Dijagoku, dijagomu. Emang lagi madut. Nah, ini. Dadi dijokne. Nah. Iki ku cara gadulane apik sing ndi? Coba. Sik, tak kei mik. Mana? Mbak, iki. Ya, ben ora usah kalah karo Kunjung. Bener-bener. Wah, ini mending ini. Aja buwa-buwa. Siji wae wis cukup. Alah, ya ora apa-apa. Arep macem-macem. Tetep. Sek. Ya tak tidur nih. Masuk mending Pak Minto. Mending. Tangane ngene, Mbak. Tangane ngene. Emang lagi ngene ya. Tapi maju mundur. Jang. Ayo, iki maju mundur. Iya. Mending iki rumah saku iki. Alah. Mening tenan iki. Rata. Pol mening iki. Pedot nggonmu pedot kurang cepet nggon wae cepetno. Heh, ki mau cepet. Ayo coba punjung kaya apa? Punjung kaya apa? Bagus. Iso. Coba. Jung rada cepet, Jung. Cepetno.
Cepet cepet tek tek tek. Jung. Jung. Sing cepet koyo mambengi yo. Ayo. Ah. Ya, cepet to lho. Tes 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 ngono lho, Jung. Emang lagi manja. Sik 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 sik. Adepe aja rono rene. Ning ndi? Ngene. Nyaporo neh. Lah, kowe iki digolekne panganan kok. Bene aku. Wis ora metu. Sik, Jung, metu rene, Jung. Lah, metu rene. Tekne. Metu rene. Meneng kono, awakmu meneng kono, Bangga. Aku ning kene. Bangga, metu rene. Ngomong aku ora tek kuat. Sik, to, madhep ngulon. Madhep ngulon, Jung. Yo, adep-adepan. Gedhe kenane tau dingenene genah aku kebelet ora kena. Entar. Yo, coba timbunge yo. Ji, pro, lu. Emang lagi manja. Nyapa? Isin lah aku, Pak. Sik pisanan isin ku suwi-suwi ndak isin. Pak mintoe gething ne mesti ngono kuwi. Dio mung kancane ra kuat. Lah, karep to. Endang kokonen neh. Endang to. Yo, ndak ayo. Yo, si, ro, lu. Emang lagi manja. Se. Loro. Kurang mantep, kurang mantep, kurang mantep. Sito ae to. Loro. Sito ae. Ih, ala Pak Minton gething nek sito ae to. Wah, tenang loro. Tenang loro. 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 Kuat apa ora? Wis ditung ae. Yo, Mbak Ana, ore Mbak Ana. Kowe aja cedek. Pak Mintoi ngono kuwi lho Pak Mintoi. Wis to, sing penting entuk. Wah, jajar yo ditimbungi. Bareng. Rodok cedek. Loro, rodok mepet, mepet Mbak Ana karo Mbak Kunjung mepet. Rodok mepet. Rodok mepet. Wah, Pak Minto. Bareng apa ora iki? Bareng. Wah, mending. Jaluk to. Jaluk to cil. Lah wis kuwi. Yo, siji, loro, telu. Emang lagi manja. Nyapa kowe? Kowe nyapa? Pak Minto. Wah, iso keren. Kowe percaya apa ora nek loro iki gak kuat renyeng, renyeng, renyeng ngono iso. Pak Minto gething nih Pak Minto mesti. Ndah, liyane Pak Minto. Yuten, yuten. Gagah. Kowe rumahku. Loh, punjung urung nembang. Urung nembang, sampean urung nembang rene. Urung diajari. Iki mosok tanganmu iki mulai lekrik aku. Mosok njajal, iki mosok njajal. Tembangi sing hebat. Tembangi iki non sewu sing enak ae. Coba. Apa iki sing bisa? Coba. Coba. Mas. Napa? Kurang iki tembangi kulino di onake. Nggih. Aku nyuwun olah lemu sing saka Banyuwangi, gerajakan Banyuwangi. Sampeyan nggo bonang, nggih bonang. Niki jajal kanan. Lah niki makin gerajakan Banyuwangi mboten apa. Kula ndamel bonang saged, Bos. Jajal kita sik bonange sik. Kula niku sembarang saged. Iso bonange sik, Bos. Jenengan anapa mon? Jekono bonang, Pakde. Nyilih bonange loro, Pakde. Loro, loro. Aja sak rombyonge mah, gak kuat tau. Mbok kene sadiae basa. Aku lho niku napa-napa saged, Bos. Heeh. Jenengan niku mung bonang tok e pira wene. Nah, aku baku lestung wis pirang-pirang taun. Lah coba. Kas Banyuwangi. Lah ya saiki ketene anakmu. Tutuke gender iki. Tok-tok no. Iki tok no, gampang tok. Bonange pira wene. Nah, terus. Neh. Lah iki. Ah. Sembarang aku. Digathukke karo tembange. Gerasakan Banyuwangi to? Heeh. Oke, okay, oke, okay, oke, okay. Ini barang. Ini Mbak Ana, Mbak Kunjung. Niki umpama enten sing joget asal lho. Oh, ento. Kula joget asal. Olah. Joget to. Joget sing apik Mas Kundat. Nggih, nggih, nggih. Manut tet ae dhewe. Pak Minto. Ae dhewe wong sekar gadung lho, Tet. Iya. Ayo. Cerindo ae. Anu sik apa bawane sik? Membiat bawa napa buatan bos? Wis sembarang bawa ya apik ora ya apa-apa. Nggih. Pun manut kula manut. Ayo manut, Dok. Ayo. Bawan, bawa. Bawa oleh ora oleh. Bah, iki dipecahne napa oleh ya karo dalan. Oleh. Membiat mayu. Yo. Saiki pripun Yuli Mbok? Apik. Sae to? Sae. Nek ana semadu mesti jualan. Sae. Sae.
Kowe nyapa kowe? Kowe nyapa? Heh, kowe nyapa? Golek slamet ta? Oh, iya kan kan. Ancal pindho ndase kancane pedhot kowe. Gentos Mbak Ana kula nggih. Gentos Mbak Ana sing kula paju. Sing bawa cukup Mbak Punjung wae. Suarane. Yo, alon-alon gen yo teh. Pribon muni. Hebat, cocok sama Punjung Eco, Mbak Ana Eco. Lajian, mantep. Golek anu lah, golek imbangan. Tat, lan njoget rada-rada dan pancalan. Yo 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 yo. Ya, oke ya. Gending, yuk. Gending pelambian. Yo. Kali-kali ini saya. Bas, bas. Ulo sing joget. Oh ya ya. Awakmu apik lho. Wis to. Ben Ben Adil Mas Kumpet gendian. Ya kene-kene Ben Adil Pak Mintoi wong apian. Eh monggo Pak. Ning kene lho, lungguh. Lungguh Mas. Mas lungguh. Kecoh wis kene. Ae dhewe benane arak engkel kok masamu. Kecoh lele. Ayo. Nyerah. Aja ngalih. Goblok Mary. Rene iki terus blok. Wah, wah, kocluk sing ngendang kocluk sing ngendang kocluk. Ngene lho, ngene mer-mer hitungane hitungane. Nuswan. Iya, iya. Nuswan. Nuswan antara. Ngono lho. Pamrah. Tok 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 tok. Ber. Deng. Lah, ayo. Mianyu wangi. Wah, goblok. Aku tak rono sik. Ayo. Mianyu. Mianyu wangi. Hey. Alah, alah. Kok kene lho ngoceng-ngoh. Her, Mary, Mary. Ya. Yeah. Adlong iki ning kene kene lho. Heh, adlonge lho. Heh, hitungane. Zup. Lho, hitungane ku ning kene. Kowe anjen ra iso apa-apa. Kancane mosok ra iso males. Salah. Salah. Kancane ra males-males carane ngono. Bosok karepmu. Tak dukane jlungup pedhot dhase kok jan. Mau karo yutil ki awakmu. Sabar, sabar ujian. Innallaha ma'a sabirin. Wong sabar kasih Gusti Allah. Ngarai bulimbok kowe. Jaluk ngenean.